Kowe ora ngerti pakmu to? Enggak apa. Pak kuwi lanang. Kowe ora ngerti pakku. Pakku sangar. Lho sangare sepiye? Kowe ora ngerti kali mati kae. Ah, beneran apa? Kae sing mateni pakku. Oh, berarti kowe nduwe urusan karo pakku. Lah kok iso? Pakmu sing mateni, pakku sing dituduh le. Oh, kowe nduwe urusan karo aku. Lah kok iso? Bapakmu sing mateni to. Bapakmu sing dituduh, sing dipenjara iki bapakku le. Lah kok kalem banget. Ya santen lho, Pak, ora melu urusan. Lah iso. Lah kok wis mati. Patine nang ndi? Ya ning kali kuwi.